بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim, babul qadha utawi iki bab nerangno qadha. Qadha niku ndamel keputusan. Bil maddi kelawan mad. Mad iya ing dalam antarane sampai ini. Wal aslu qoblal is iku qauluhu ta'ala, iku dawuh Allah Ta'ala, wa anihkum bainakum bima anzalallah. Wa an gawe keputusan sira bainakum antarane para manusa. Kowe gawe keputusan atau gawe ketentuan hukum bima anzalallah. Bima klan perkara anzala kang nurono sapa Allah apa. Terus nak damel keputusan hukum niku sesuai apa yang diturunkan Allah. Terus keputusan hukum niku saged pengadilan, saged at-tafriq bainal haqqi wa bainal batil. Saged targhib, saged tarhib. Mengke kula terangaken. Wa qaulu ta'ala lan dawuh Allah Ta'ala fahkum bainahum bil qist. Wa akhbarana pira-pira hadis ka khabari sahihan idza hakama nalikane dia hukum sapa hakimun hakim. Ai arada sing ngarepno sapa hakim al hukma ing keputusan. Fastata mongko ijtihad sapa hakim. Suma asoba mongko nuli bener sapa hakim. Falahu mongko iku kedue hakim ajroni entuk ganjaran loro. Wa idza hakama nalikane gawe hukum sapa hakim fastata mongko ijtihad sapa hakim. Suma akhta'a mongko nuli salah sapa hakim. Falahu mongko iku berhak kedue hakim ajrun ganjaran sitok. Wa fi riwayat yang sisi riwayat badalal ula hale dadi gentine sing ula gini ku falahu ajroni, sebagian riwayat falahu asrotu mongko iku kedue hakim asrotu ujurin utawi 10 ganjaran. Kan mau nggih qadiyah ula niku summa asoba falahu napa ajron, niku sebagian riwayat falahu asrotu napa ujur. Niku maknane wa fi riwayatin badalal ula, maknane badale qadiyah ula rupane napa falahu ajron. Qala fi syarhi Muslimin ajma ijma sapa al muslimuna pira-pira Islam ala anna hadza ing atase sak temene iki fi hakimin ing dalam hakim alimin kang alim mujtahidin kang mujtahid. Lah niki yang nanti mu'in niku dikritik kalian tarseh. Jadi makanya tak beri fotokopi tadi. Orang ijtihad kalau salah dapat satu pahala. Itu ketentuan hanya berlaku bagi hakim yang alim yang mujtahid. Artinya nak iki tenan bener cara mu'in bener kowe ora keduman. Mergo ya ora alim, ora napa? Mujtahid. Nah, itu manane tak golekno bolo, nak kowe iku mlebu ngono. Jadi mergo iki dawuh mu'in, iki dawuh kitab mu'in yang untuk ganjaran salah. Salah lah untuk ganjaran iku fi hakimin alimin ijek napa? Mujtahid. Amal ghairuhu anapun saliyane sing alim, sing mujtahid. Ya fa'atimun mongko iku bagian mung dosa tok bijami ahkami lan sekabehane hukum-hukume ghairul alim. Wa in wafaqa senajan to nepak ya apa hukum aswaba ing bener. Di wong goblok wis anane salah tok, pas bener wae salah. Dadi wong nak goblok ku ahkami, semua keputusane dosa. Wafaqos sawab, iki jare mu'in. Muga-muga ono sing bantah, nek ora ono sing bantah repot. Lho nggih, nek ora ono sing bantah berarti sampean sak urip-uripe dosa tok, bener wae dosa. Mergo li anna isobatahu krana sakduwene benere wong jahil iku ittifaqiyatun tepaan. Jadi pas salah tenanan jarak, pas bener tepaan. Wis ora ono prestasine blas cara kitab mu'in. Oh tak golekno bolo sing bantah mu'in. Iki penting kudu dibantah wae iki nek ngene terus repot. Lho nggih. Kula niku ngaji kathah kalian Mbah Mun, kalian bapak kula, kalian ulama-ulama. Niku pancen ngoten. Sak alim-alime ulama iku dono sing bantah, nek gak ngono repot. Mulane ana kitab Al-Jarh wa Ta'dil, ulama kadang dikritik. Mergo nek ora ya repot. Mulane ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Gak ngono ya repot. Jadi mergo kados dawuh mu'in itu nak ya repot. Wong nak ijtihad salah, iku untuk ganjaran sitok. Dawuh Nabi kan ngono tok. Tapi mu'in darani iku kudu hakim sing alim sing mujtahid. Tapi nak ora alim bener wae dosa. Wis setuju, ayo. Nek setuju ya monggo. Nak kepengin dosa terus. Sukut. Sukut gak ngambil sikap. Cara KPU ora oleh golput. Wa soha lan sah apa khobaru ngene. Al qudhatu te pira-pira qadhi salah satu nono telu. Qadhin te siji qadhi fil jannah ing swarga. Wa qadhiyane ana qadhi loro finnari ing dalam neraka. Wa fusira lan den tafsir apa awal sing awal bi annahu bi annal awal iku man wong. Arafa kang ngerti sapa man al haqq ing barang hak wa qadha lan keputusan sapa man bihi bil haq. Wal akhirani uta sing akhir loro, rupane sing qadhi loro sing ning neraka. Iku ditafsiri miman sangi biman kelan wong arafa kang ngerti sapa man, ngerti hak maksudnya wajar lan lacut sapa man fil hukmi ing dalam gawe keputusan. Wa man lan wong qadha kang gawe keputusan sapa man ala jahlin ing atase landasan bodho. Senajan to bener. Nyorong semuen ore. Wa ma te perkara jarang teko apa ma fi tahdhiri ing dalam medek-medekno anhu saking ikilah dadi qadhi. Anhu ang antahammulil qadha. Ka khobari man ju'ila qadiyan faqad dzubiha bi ghairi sikkin. Man desapane wong dudu niki kula waca ala pasanan riyen, mengke kula terang. Man desapane wong ju'ila digawe sapa man qadiyan khali dadi qadhi faqad dzubiha mongko teman-teman den sembelih sapa man bi ghairi sikkinin kelan tanpa peso. Hadis-hadis yang menakutkan kita supaya gak gelem dadi qadhi ku mahmulun iku ditahmilno, ditanggungno ala idzamil khotori ing atase gedene bahaya fihi fil qada. Au alaman utawa ing atase wong yukrahu kang den makruhno lahu keduwe man apa al qada gawe keputusan. Au yahrumu utawa dadi haram apa qada. Eh lahu maring man. Mun iki masalah hukum. Huwa utawi nampa dadi qadhi. E qabuluhu tegese nampa dadi qadhi. Min muta'addidina saking wong sing pilihane akeh, wilangan akeh. Solihina kang layak kabeh, lahu keduwe wong fardhu kifayatin fardhu kifayah. Fin nahiyati ing dalam siji daerah. Bal asna furudul kifayati balik dhuwur-dhuwure pira-pira fardhu kifayah. Asna itu terbaik. Mulane ana kitab ini Asnal Matalib. Hatta qala sehingga dawuh sapa Al-Ghazali, Imam Ghazali, innahu innal qada afdalu luwih utama minal jihadi timbang jihad. Jadi qadhi luwih utama timbang mujahid, timbang jihad. Fa in imtana'a mongko nalikane moh sapa solihuna pira-pira wong soleh lahu maring lahu min. Fa in imtana'a mongko lamun moh sapa solihuna pira-pira wong soleh lahu litawallil qada. Minhu saking ya saking tauliyah, minhu saking tauliyatil imam to minhu niki rujuk candel. Ati mongko dosa sapa ngat. Amma tauliyatul imami anapun te oleh benum imam au naibi utawa pengganti imam li ahadihim maring salah sini fi iklimin dalam daerah dan mongko fardu ain. Alaihi alal imam au naibi tsumma ala dzi syaukatin mongko nuli ing atase wong sing di kekuasaan. Wala yajuzu lan ora wenang apa ikhla'u masafatil adwa penyepekno jarak jauh an qadin saking qadi sitok. Ta an qadin saking qadi. Far'un labudda wajib liatin pan kena ora manane wajib peminta liatin saking benuman nal imam saking imam au ma'dzunihi utawa wong sing diidini imam. Walau liman senajan to maring wong tak ayana kang dadi ta'ayun sapa man lil qada maring keputusan. Tidak mong kelamun ora imamu imam. Ya semuanya ulah fuqida ya. Jadi mabnine majhul tapi maknane maklum. Jadi fuqida, junna, udlima, udima nu lafat-lafat sing maknane maklum tapi selalu mabni napa? Majhul. Fa in fuqida mong kelamun ora ana sapa alim fatawliyatu ahlil halli mong wong sing tukang ngudari masalah wal aqdi lan tukang bundeli. Apa Hamdani anggai masalah. Dadi fil baladi ing dalam negara. Au ba'dihi mutawa tawliyai sebagian ahlul halli wal aqdi ma'ridul bakin sertane ridane sing liyane. Walau wallahu ahlu janibin minal balad sokha fi dunal akhar. Umpama lamun benum hu ing wong sapa ahlu janibin sapa sisi negara minal baladi saking siji daerah sokha mongko sah apa tauliyah tai qada. Tauliyanu tetep masdar, masdar senajan ana tak tetep mudzakkar. Tetep masdar iku unike ana tak lah tetep mudzakkar. Maksudnya saged gadah dhamir napa? Mudzakkar. Mergo tak teng masdar mboten tak litaknis, tak teng masdar mboten tak napa? Litaknis. Fihi qada dunal akhar ora kok sing liya. Mulane teng Quran biasa fangdur kaifa kana akibatu dzalimin, mboten kaifa kanat tapi kaifa napa? Kana. Niku biasa kayak. Akibah niku pun bimanzilatil masdar. Wa min sharihi tauliyati lan iku setengah saking sharihi tauliyah wallaitu ka aqallatu kal qada. Wa min kinayatiha awal tu wa tamaddu alaika fi. Jadi misalnya ana imam muni ngene wallaitu ngekeki kekuasaan ingsun ka ing sira aqallatu ta ngekeki kiladah ngekeki Kon gak ing sira القضاء ing qada. ومن كنايتها أولت واعتمدت عليه ويشترط القبول لفظا وكذا فور الحاضر. Iki kudu sing dibenung, oh, لفظا وكذا فورا harus في الحاضر. Saat dia hadir harus bilang قبلت langsung. وعند قبول الخبر lan nalikane muni qabul nalikane tumibane khobar في غير الفورية atau في غير. Jadi kalau lewat surat ya dia bilang qabul setelah sampainya apa? Surat. Tapi kalau di depannya harus qabul nopo? فورا. Lah وقال جمع محققون الشرط te syarat عدم الرد ora anane nolak. Dan iki sing dadi masalah. ومن te sapane wong تعين dadi wajib sapa من في ناحية ing siji daerah. لزم mongko wajib ing من apa قبوله nampa dadi qadhi. وكذا lan hale kaya mengkon-mengkon wajib طلبه utawi nuntut golek-golek dadi qadha. ولو ببذل مال senajan to kelawan nyuap. Urun maksudnya, urun itu tuku suara. Jadi misalnya kayak yakin nak kamu yang terbaik jadi bupati, nak ra bupati ini kowe dunia rusak. Iku tuku suara lasa. Anggap aja kayak tuku kebenaran, apa? Mau nak bupati ini ra kowe rusak. Jadi wong soleh itu menangan, nyuapnya halal lah wong soleh. Jadi misalnya Hamdani calon bupati, nak ini jadi bupati, Kudus jadi kota santri. Musuhnya Gento jadi kota dangdut. Udah ini wajib tuku suara ben menang. Dan ini tidak dihitung nyuap, tapi dihitung bela-belain barang hak. Makanya ini penting ya definisi fikih. Sing darani nyuap itu kan bayar seseorang atau bayar kodi atau bayar siapa saja. Yang untuk merubah batil jadi hak, hak menjadi batil. Kalau orang ingin menegakkan hak kemudian dia urun untuk membela itu namanya bukan nyuap, tapi membiayai barang hak. Paham ya? Jadi misalnya ono imam masjid, macane ra fasih. Hamdani belum jadi imam nak tak bayari. Aku mau pembiayai barang hak. Biayai barang hak. Tapi nak ono wong ra layak jadi imam, terus bayar pengurus masjid ben dadi imam, iku nyuap. Jadi darani nyuap napa? Biayai barang sing hak jadi batil, batil jadi hak. Tapi nak bayare demi negakno barang hak itu malah membiayai barang hak. Makanya kalau ada orang harus jadi kodi karena dia orang soleh, wajib mencari-cari jabatan kodi ولو ببذل مال meskipun harus bayar. Dan ini kategorinya nggak suap tapi bela-belain hak sampai direwangi mbah bayar. Makanya ini penting definisi karena sedarani رشوة atau رشوة adalah apa? Membayar untuk mengehakkan barang batil dan membatilkan barang hak. Tapi kalau membiayai barang demi hak, maka itu namanya perjuangan demi hak. Ya taruh saja misalnya ada calon bupati yang satu misalnya, yang satu PKI, yang satu santri. Orang yang beli suara untuk santri ini nyuap apa bela-belain barang hak? Bela-belain barang hak. Makanya disebut وجب على الصالح طلبه ولو ببذل مال. Nah, kadang wong santri ora iso ngaji, ono wong soleh nyuap, jeneng soleh kok nyuap. الراشي والمرتشي في النار ngaji murah khatam ya. Dalil iku zaman aku. Ngaji ora khatam repot. Jadi dia gak mikir wong nyuap sing darani nyuap iku bela-belain barang batil ben dadi hak to hak dadi barang. Terus bayar. Terus gampang ini loh. Kowe nak bayar lonte ben kena mbok keloni iku jenenge nyuap. Tapi nak kowe bayari bojo ben gelem ya nafkah biasa. Repot mencontoh angel temen. Nyontohno kowe ora sing berbau ngono ora paham. Berarti angel temen nerangno kowe. Saiki ana masjid. Wong adzan yo akeh, tapi nek ora dibayari tekane ora tepat waktu. Terus masjid bayari jenenge nyuap apa demi muwadzafah waktu? Demi muwadzafah waktu. Yo ngono iku ora nyuap, mergo nek ora dibayari tekane sak kobere. Tapi nek dibayari tepat, lah bayar ngene iki nyuap apa demi hak? Demi hak. Jadi gampang lah. Jadi الراشي والمرتشي. Benar. Zaman ibtida niku. Jadi kudu ngaji Mu'in. وكذا طلبه ولو ببذل مال. Orang yang merasa soleh wajib menerima jabatan jadi kodi meskipun dan juga wajib mencari-cari jabatan itu. طلب itu mencari-cari ولو ببذل مال meskipun dia harus merogoh kocek membayar. وإن خاف من نفسه الميل meskipun dia juga takut kalau setelah jadi kodi itu jadi sing penting dijajal, apa? Dijajal. Tidak contoh, apalagi tentu kan transparan sekali ya. Misalnya di Indonesia kalau partai tertentu ada perda anti prostitusi. Saya ulang lagi ya. Kita tahulah partai-partai ini pasti mendukung perda anti prostitusi, anti miras. Kemudian partai yang melindungi miras. Lalu partai-partai yang akan menolak miras ini terus beli suara. Ini nyuap enggak? Enggak, karena itu satu cara untuk bikin perda anti miras. Pak, miras kok beli suara haram, maka dia demi barang batil. Mulane wong soleh menangan. Lho nggih. Wong ayu omong-omongan mbek hidung belang haram to ora? Haram. Kok pikirane iku dijak kelon, dijak selingkuh. Tapi nak ngomong mbek Hamdani yo no. Mulane wong lanang oleh delok wong wedok iku li ajli taklim krana mulang, krana seksi. Ya karena kiai ini kuat ta ora, tapi hukumnya beda. Ya ta ora? Lho gak, hukumnya beda ta ora? Oke. Beda. Cuma buktinya ono ta ora ke depan ya, tapi hukumnya itu pokoknya wong soleh iku menangan. Wong soleh iku menangan. Nah, ini penting kalau terang. Nah, cuma problemnya Fathul Mu'in adalah, saya ulang lagi, problemnya Fathul Mu'in yang dikritik I'anah, dikritik Tarsyih. Tarsyih itu juga syarah Mu'in. I'anah juga muridnya saya Zaini Dahlan, Tarsyihul Mustafidin juga muridnya saya Zaini Dahlan. Itu mereka, nyuwun sewu, ngeritik Mu'in. Kenapa sih ijtihad harus dari orang alim yang mujtahid? Karena kalau itu repot, kita-kita tidak jadi masuk man ijtahada fa ashoba falahu ajron wa in akhto'a falahu ajrun apa? Wahid. Nanti saya bacakan yang di fotokopi itu. Jadi dan Mu'in keras sekali kalau dia tidak alim, tidak mujtahid, mbok pas bener lah tetap dosa. Kan kita keberatan lah. Dan kebetulan keberatan kita didukung banyak ulama juga dan kita cari ulama sebanyak mungkin untuk mendukung itu. Kalau enggak, habis gitu. Habis. Nyari partai lah, nyari partai, nyari koalisi. Karena yang ngarang Mu'in juga manusia, mungkin saking senangnya orang alim, dia kalau sama orang kosong. Kalau orang alim ijtihad salah terdapat pahala. Mbok pas bener wae dosa. Kata alasannya bener itu ittifaqiyah, tepaan. Tapi ini kan tidak fair. Tidak fairnya adalah kebenaran itu ya tetap kebenaran meskipun keluar dari siapa saja. Al hikmah dolah. Oh, kebenaran adalah tetap asetnya orang mukmin. Kapan saja ditemukan harus. Kenapa? Wong cara juga ini roh habis deh. Kami elek ra ngaji. Tapi kan gak mungkin. Ya memang masalah, tapi mesti ngaji. Bukan pentas sampai mau. Kok sing mburi, Kang, sing mburi jelas to ora? Mun jelas niki. Mun. Ngeten nggih, kula terangno nggih, definisi riyen ya. Sing jenenge riswah, sampean cari di semua kitab. Riswah, umumnya kiai sini baca riswah apa ruswah? Riswah ya sama itu kalau di kaidah riswah atau ruswah ya. Dalam bahasa kamus itu. Karena wazan fu'lah, fi'lah itu sama-sama terkenal. Jirhah, jurhah, Ridwan, Rudwan itu sama, di Sapas juga sama. Ridwan, Rudwan, terus ruswah, riswah, terus banyak yang sama. Riswah itu nyuap. Sing darani nyuap itu membayar sesuatu supaya barang hak jadi batil, batil jadi hak. Tapi kalau kamu bayar sesuatu supaya hak langgeng, itu namanya tidak nyuap, kan? Membiayai barang hak. Jadi misalnya gini, ada perempuan cantik yang potensi zina di tengah kampung. Terus Hamdani sosialisasi ben dadi muslimat, fatayat gelem ngaji, sering ngekei duit. Iku ora iso mbok arani haram. Karena ini tarbiyah, uang pembiayaan. Ya sanggup aja والمؤلفة قلوبهم. Tapi nak wong hidung belang nyervis yo haram, wong kepengen tok. Jadi wong soleh iku ora iso mbok padakno wong ra soleh, wis tetep قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور. Padha saiki ana desa iku rusak. Isine dangdutan, pornografi. Terus ana wong soleh kepengen dadi lurah. Ngerti nak ora bayar ora dadi. Lah bayar iki jenenge bela-belain barang hak. Paham ya? Tapi nak bose dangdut bayari ben dangdute langgeng, berarti bela-belain barang batil. Jadi wong soleh iku wis ra padha, wis Qur'ane jelas أم هل تستوي الظلمات. Lah tapi kanti-kanti kadang ra iso ngaji. Nek ana wong soleh nyaleg kok bayar. Ah, soleh apa nyuwun? إنا لله وإنا إليه راجعون, padha ra iso ngajine. Lho, ini hukum, kang ora usah gremeng. Terus kowe nyimpul, Gus Baha ngalalno nyuap, goblok meneh malah kowe bar diterangno jelimet kok malah. Malah goblok ping 13, bar ngaji kok tambah bodoh. Ora ana perkembangan bener. Ya iku mau, misale ana wong fasik tukang mabuk. Terus sering mbok kei dhuwit ben seneng kiai, nak seneng kiai kena dijak ngaji. Iki jenenge yo membiayai barang hak. Ana wong dolim ngekeki tukang pengedar narkoba bentuk rego diskon. Padha gak? Beda nak sing wong soleh ngekeki wong dolim, nak menawa dadi soleh soleh. Jadi iku uang proses barang hak. Tapi nak sesama dolim sering ngekeki dhuwit bentuk diskon nak blonjo narko, yo beda. Mulane Rasulullah nate cerita, iku hebatnya Rasulullah. Rasulullah nate cerita, wong soleh iku bener terus. كان حبر من أحبار بني إسرائيل, ini ben sampean yakin nak riswah ambek pembiayaan hak itu beda. Ada حبر, rata-rata di Sarah itu bacanya حبر. Tapi ono wae kiai sing bali maca Hibrun. حبر itu orang pinter sekali. من أحبار بني إسرائيل. Dia saking pinternya itu, ya jeneng tinggal orang pinter itu kontroversi. Singkat cerita, dia karena sering sodako, sering ngamal sodako. Jadi gunjingan. تصدق على باغية، تصدق على زانية. Delalah ketika itu lonte. Geger, wong soleh kok ngekei duit. Lonte. Pesen nopo piye, kan ra jelas. Geger. Tapi kok udah cerdas gimana, bagus. Dekne ketika digonjingkan gitu tenang ya. الحمد لله على زانية. Kedua, wis bar kontroversi urung reda. Sedekah keliru nah ketika iku maling. Geger تصدق على سارق. Maling malah dikai. Keliru nah. Hari ketiga, pancen wong seneng sedekah. Dikekno wong malah wong sugih, sing kiri ra dikek iku sugih dikek. Keliru meneh. Ya ini الحمد لله على سارق وعلى زانية وعلى غني. Ketika lama-lama ini diakui oleh Nabi, orang itu pinter sekali kata Rasulullah. Ketika setelah dikonfirmasi, jawabnya lucu. Lah ya lah, cong cong, lonte nganti dadi lonte golek duit. Lah iki tak kei duit ora usah dadi lonte. Saiki lonte dadi lonte ben entuk duit 100.000. Wis duit kita kei 100.000 tanpa kerja lonte. Nangis kabeh masyarakat. Sodako saya ke lonte tadi, dia ini udah di lonte perkara ini golek duit. Saiki tak kei duit ora usah dadi lonte. Ben ngaji Muin kemana? Nah, seperti ini coba arani nyuap apa pembiayaan hak? Pembiayaan hak. Terus kedua, wong nganti dadi copet ora bentuk duit. Dadi maling kok bentuk. Dong, saiki tak kei duit karo usah nyopet. Sodako saya ke maling, فلعله أن يستعف, supaya dia mau iffah, tidak jadi maling lagi. Ketiga, lan wong sugih kok jenengan sedekah ben duwe isin. Wong sugih kok disedekahi gelem ben duwe isin. Intinya apa? Ini pelajaran bagi kita bahwa selalu orang soleh itu nggak sama. Selalu orang soleh itu udah zulumat sama nur itu udah akan sama. Coba banyak orang soleh yang kancanan fasek-fasek. Banyak sekali di Indonesia. Tapi ujung-ujungnya banyak yang tobat. Karena mereka berteman itu dalam proses mentobatkan. Beda yang berteman dengan makna membackup kefasikan mereka. Sama. Banyak orang soleh yang ingin jabat supaya bisa ngatur negara secara baik. Bikin perda yang menguntungkan Islam, bikin aturan yang menguntungkan kemaslahatan umat. Orang-orang seperti ini harus jabat. Dan meskipun dalam proses بذل المال, nggak bisa kamu katakan nyuap. Karena kalau yang mimpin orang fasik, orang dolim lebih ngeri. Jadi gampangane misalnya kok Partai Komunis ku ijek misalnya. Wong wajib membiayai partai NU, yo wajib menang senajan to nyuwak. Mergo nek sing menang PKI, Tuhan selesai. Gak sido dipengerakno. Sing menang partai nopo? Komunis. Makanya Nabi kalau perang itu ya dibiayai, kan. Coba dalam cerita-cerita perang, Nabi sering nggak kayak sodako wong kafir-kafir. Ketika ditanya, nak menawa jadi geleme Islam. Makanya ono bab والمؤلفة قلوبهم. Jadi ini bab-bab yang makanya ini kan cuma ini sudah benar, teori ini sudah benar. Orang yang layak jadi kodi dan kalau jadi kodi maslahat, wajib mau jadi kodi. Bukan sekedar wajib mau jadi kodi, bahkan wajib طلبه mencari-cari supaya jadi kodi. ولو ببذل المال. Paham ini jelas ya? Nah, cuma nyuwun sewu, mungkin yang agak-agak pas tuh satu tok. Ngono wae kok syaratnya kudu alim, kudu mujtahid. Mana ada sekarang orang alim mujtahid itu? Nah, yang bab ini nanti saya bacakan yang di Tarsyih itu yang kritik tadi. Kok iso? Mergo nak pancen syaratnya alim mujtahid kan gak kesampaian, kesampaian gak? Oh, ora kan sing kiai saya ketuamu ilah ora ngarah alim mujtahid. Ora tok kan ora tok. Wong syaratnya mujtahid itu apal Quran, apal hadis, roh qiyas, roh ijma, roh hadis mutawatir ahadi. Wah, soalnya orang ngarah, saya ketuamu ilah saya yakin aku. Apalagi dalam kitab-kitab diterang mujtahid mutlak sudah tutup semenjak tahun 300. Itu wis ditutup kan. Terus ora tau dibuka meneh. Ono sing darani tahun 500 wis tetep ora mlebu, saiki wis 1440. Wis ora usah tersinggung ketua MUI, wis pancen ngono. Serang arah lah ono wong ngekeki gelar ketua MUI mujtahid. Ono ta ora ya masuk ke loyal ketua MUI ada yang memberi gelar mujtahid. Ya mau ketua MUI, tapi kan nggak ada yang beri gelar mujtahid. Makanya ini penting ya. Jadi saya mohon sekali, definisi itu penting sekali. Karena ini yang membedakan. Coba sekarang misalnya gini. Ada orang soleh berteman perempuan cantik yang potensi nakal. Saya tidak bilang nakal, potensi nakal. Baru kayak dikancani yang soleh, gelem ngaji, gelem tobat. Dan punya cita nikah yang normal. Proses ngancani iki ya wong soleh membina umat ngono ae. Tapi nak ono wong ra soleh ngancani wong ayu, niate ya proses bentuk. Beda gak? Oh, beda banget kan. Mulane Quran sederhana, gitu, teori sederhana mudah diterima wis أم هل تستوي الظلمات. Jenenge zulumat peteng mbek nur iku ya beda. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين. Wong roh mbek ra roh iku ya beda. Apa padak-padak. Lah, kelirunya kita, wong soleh mbek ra soleh itu dipadakno. Wong soleh kok nyuwap, soleh konti. Wong tarife nyuwap ke ya ra roh. Jadi sing jenenge nyuwap itu membayar untuk merubah yang hak jadi batil, yang batil jadi hak. Kalau membayar sesuatu hak dibiayai supaya hak ini menang, jenenge pembiayaan kepada barang hak. Jadi cara Hamdani kok soleh, Kudus iso api, nak ini bupati, tak bilo tak bayar. Nak mungkin jadi, nak mungkin ya rugi. Karena nak mungkin jadi jenis تبذير المال. Jadi ini kudu jamin mesti jadi. Lah kok ora nang dukune Gus ngomong. Ya malah sirik percaya dukun barang. Nah, ini penting saya utarakan. Nah, ini kemudian yang nanti insya Allah saya baca sempurna ini nanti. Kitab ini dikarang Sayyid Alawi bin Ahmad Assegaf. Namanya kitab Tarsyihul apa? Mustafidin. Ini juga Syarah Mu'in. Jadi Syarah Mu'in yang terkenal di Indonesia itu dua. Yang paling terkenal tentu I'anatut Tholibin, karangannya Sayyid Abi Bakar siapa? Syatho. Yang kedua itu Tarsyih. Sama-sama pernah ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Jadi sanad saya Kudus sama semua lah. Sanad rata-rata seluruh Indonesia sama. Saya berkali-kali bilang misalnya sanad saya ya tentu saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Maskumambang, Mbah Mahfud Termas, terus beliau pernah ngaji Sayyid Abi Bakar apa? Satu. Misalnya orang Kudus, saya Raden Asnawi masyur pernah mulazim sama Syekh Nawawi siapa? Banten. Syekh Nawawi Banten itu kakak angkatannya Syekh Mahfud apa? Ad-Durmusi. Di situ zaman itu ada Syekh Khotim Minangkabau, ada Syekh Nur Bakir Jogja. Nah, itu terusnya sama, terus sanadnya juga sama. Malah nak wong Kudus itu ketiban wong alim, gak jarak ketiban wong alim. Enggak. Jenenge Abdul Hamid niku tiang Arab, abahe manggen teng Kudus. Dia anak alim alama. Saking banggane tau urip ning Kudus, ndak ndarani jenenge Abdul Hamid Kudus. Tapi ora wong Dawe mboten blas. Engko nampu anggap wong kene-kene mboten, niku tiang Arab. Jadi Kudus itu tau ketiban wong Arab. Jenenge Abdul Hamid napa? Kudus, nu terkenal. Alim-alime wong Jawa sing kaya Mbah Mahfud namung Mbah Abdul Hamid Kudus. Tapi mboten wong Dawe atau wong Jember mriki mboten. Niku tiyang Arab, makin teng Semarang terus makin Kudus. Mbok piye kok seneng mbek Kudus ra roh. Sampai beliau setelah kembali ke Mekah menamakan dirinya ya Abdul Hamid Kudus. Terus saya wae wong Kudus GR, wong Kudus, Kudus endi? Kulo niku sering maca kitabe, kula maca terjemah ku ora ya ora Dawe, ya ora mbae, ya ora ndi jenenge tak liwati nak ngebis. Ora sing tak nggoni medun bis. Ngembal ora ora ora. Ora. Jadi Indonesia itu keduman wong alim ceblokan itu bolak-balik. Mulane ana wong alim selain sing asli ge kuat ah. Sing asli kados Syekh Nawawi Banten, Raden Asnawi, terus buyut-buyut karo mriki kados Mbah Soleh, Mbah Maksum asli, gak palsu. Mbah Soleh darat itu asli, asli Indonesia ya rasa Indonesia. Kira-kira cara pertamu gini jenengan mbok sugih terong ya kersa ilate cek ilat Indonesia. Mulane dari kiai iku ngono, ana wong maca tafsir Munir ra iso, goblok-gobloke wong. Kok saged, Mbah? Bahasa Arab itu cek rasa Indonesia. Bahasa Arab itu cek rasa. Iya lho, ayo jajal wong alim lah, wong alim sak Indonesia lah kon maca tafsir Baidawi, nek ora mondak mandek. Tafsir Baidawi. Gak ono rasa Indonesia blas. Wes ngalim lah terus mengkeret maca. Tetep mikir, opo ae. Tapi nak wong alim maca tafsir Munir mek ngantuk iso. Mergo jek ono rasa napa? Indonesia. Asli bahasa Arab ku bulet kan. Karena ada hadzaf, ada ijaz. Nak wong alim kok Jawa iku ora ono hadzaf, wis repot hadzaf. Asli Arab ono kang jenenge hadzaf, ijaz, manhut. Lafat dibuangi karek sithik. Wis sak pinter-pintere sampean misalnya ono wong muni, "Ya mali." Mali dunya apa lafat malik kafe dibuang. Ini tarkhim apa asli? Kan gak roh. Padahal tarkhimu ning Arab biasa. Nabi nang bali Sayyidah Aisyah, "Ya Ais." Dan mikir, Ais sopo? Iku asli Arab kan, jadi biasa tarkhim. Nak saya Nawawi wis pirsa wong Jawa ora ngarah paham. Serang arang-arang dekne gawe tarkhim, repot sakake sing maca. Dadi itu contoh. Jadi beda kan. Ayo jajal wong paling alim se Indonesia lah. Kon maca kitab asli wong Arab terus syair. Waka angkot nak gak angger iso mergo maca syarahe lanang tanpa syarah nak iso. Waka angkot kok jujuk kot. Huruf kok ora ono terusane. Padahal huruf ora iso mandiri, kudu nempel, ora ono sing ditempleki nang ndi. Templeki. Engko angger iso mergo maca syarahe. Bareng maca syarahe dibantu syarah terus iso. Cuma eba-ebane pas ngorek ora usah syarah, iku mau eba-ebane. Tapi tetep yo, aku jujur tur. Sing asli karang warep. Ora iso. Jadi Syekh Nawawi itu dulu alimnya di Indonesia, meskipun lama di Arab. Iya, konco alimnya kayak tiang-tiang Banten, tiang Banten, tiang Betawi. Mulane ra ono wong akeh ngalim teng Jawa kaya wong Betawi, tiang Jakarta nih. Mulai Habib Husain, Habib Ali, banyak lah orang alim. Termasuk yang ngarang Kasyifatus Saja, napa? Safinatun Najah. Ini sareane teng putih. Teng Betawi. Rumangsamu Safinatun Najah terus wong Arab, mboten, tiang Betawi Semarang. Tugale sing ngarang selawat napa? Badar. Niku putrine Mbah Sidik Lasem. Uripe teng Tuban napa teng Jember, tapi sak donya nganggo selawat napa? Badar. Rumangsamu wong Indonesia hebat-hebat. Terus tahu ketiban yang hebat termasuk riyen niku sinten, Syekh Umar Jabbar. Umar Jabbar riyen menteri pendidikan. Era Wahabi kuat, dekne tereliminir. Mergo dekne aswaja, pindah teng Indonesia. Pindah teng Indonesia, pancen wong alim kang menteri, alim allamah, terus ngarang kitab. Ngarang Khulasah Nurul Yakin juz 1, juz 2, ngarang Mabadi napa? Fikih 1 2. Lha iku mulane dekne ngarang wis suwi ning Indonesia. Mulane ngaji Mabadi kok ora iso wis goblok-gobloke ustaz. Mergo wis dikarang bahasa bahasa Arab rasa Indonesia. Untung ora rasa Kebumen, uripe teng Kebumen. Kebumen ngapak-ngapak kayak kiai. Bapake make mboten. Dadi niku dadi Umar bin sinten? Lah niku teng Indonesia bareng abahe sinten? Abahe Gus Basit, abahe meneh. Abahe Abdul Qadir. Niku rawuhe bareng sinten? Abahe Mbah sinten? Abdul Qadir. Ya, terus niku nggih, niku termasuk rawuhe bareng. Terus Indonesia niku tapi sing tukang ngarang kitab niku jenenge Umar sinten? Jabbar. Teng Kebumen urip. Kula ora ngerti apa terus dadi ngapak apa ndak, mboten ngertos. Tapi ngarangnya teng Kebumen. Mboten sing niki sing biasa ustaz-ustaz. Maca mabadi fikih gampil mboten? Gampil. Nggih, Mas, ojo bakas wong bodho sing ra iso nih, bakas ustaz-ustaz latihan. Mergi itu dikarang teng Indonesia, wis rasa napa? Indonesia. Lah, nek Abdul Hamid Kudus niku karangane sik khas Arab, tapi ya ada rasa Indonesia. Sing nyarai Waraqat. Mana sampai ngaji Waraqat karangan Imam Haromain itu sing nyarai Abdul Hamid itu. Kudus. Tapi niku mboten tiyang Kudus, ngono mbok anggap wong Kudus. Niku mboten, tiyang Arab. Terus Indonesia beberapa kali ditekani tiyang Arab alim. Termasuk puncaknya adalah ketika Bughyatul Mustarsyidin dikarang oleh Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Itu grup grup diskusinya itu orang-orang Islam Betawi, orang-orang alim Betawi. Mulanya teng Bughyah dibahas وأما أرض Batavia. Iku hukumnya Darussalam. Mereka wong alim Indonesia wis kunane kuno. Nggak saat ini nak wonten tiyang alim kados Mbah Sahal, kados beberapa kiai Sarang, kiai putih-putih teng mriki wonten Batu Rehan, Raden Asnawi ku normal. Justru nak kowe ra ngalim gak normal. Gak ada alasan orang Indonesia ada alim karena sanadnya itu luar biasa. Lah, kok boten sebut ini, saya cerita supaya ini tasya. Alim-alim wong ning Mekah iku sing aran anak jenis Sayyid Abi Bakar napa? Syatir. Niku di kakak kandung juga guru beliau ketika kecil, jenenge Umar Syatir. Umar Syatir itu dipondoki mbek Mbah Mat. Mbah Mat itu bayi kandung Mbah Mun. Mbah Mat mondok Sayyid Umar Syatir diwarai apalan. Jadi nak ngorek kitab kudu sing kena diapal. Termasuk Takrib itu kudu kena diapal. Risalah Qusyairiyah. Mbah Mat wangsul teng Sarang gamel metode muhafadzah. Jadi teori muhafadzah itu kunane kuno. Wong nak pengen ngalim kudu ana kitab sing diapal. Misalnya fikih diapal Safinatun Najah, nahwu misalnya apal Alfiyah, usul fikih misalnya apal Lubbul Usul, enggak tafsir misalnya apal Jalalain. Ojo ora ono sing apal. Akhirnya takok ya apa bingung, golek ta'bir sore. Iku wong goblok, Kang, kabeh masalah kok golek ta'bir. Aslinya misalnya kayak apal hukum pokoknya ora perlu ta'bir karena hukum itu baku. Angger aneh-aneh mesti خرج, keluar saka hukum iku. Nggih mboten? Lah, tapi berhubung ra ngalim kabeh ku digolekno ta'bir, akhirnya sering bahtsul masail iku korban ra apal. Paham ya? Jadi misalnya kayak apal, misalnya bab mubtada khobar, wajib mutabaqah, بين المفرد والتثنية والجمع. زيد قائم, ya زيدان قائمان، زيدون قائمون. Terus ana wong gawe terkib, زيد قائمان. Terus mbok golekno ta'bir iki bener ta ora? Ya goblok karwan, زيد قائمان ora usah ta'bir lah ya salah, mergo gak ana mutabaqah بين المبتدأ والخبر. Kok mbok goleki ta'bir? Misalnya orang takok ngene, kalau nanti takok itu yang, padahal wongnya ya DKB ya. Terus hukumnya miqat yang Solo itu piye? Kowe kok takok ngetes apa takok gloyor? Takok tenan, Gus. Ya Allah, ya Allah. Sing jenenge miqat itu batas akhir wong ape haji umroh, ape sowan ning Baitullah, sowan Ka'bah. Jadi miqat itu ibaratnya, ngeten, kalau beri contoh miqat itu. Mriki jenenge apa? Menara Kudus ya? Enggak. Miqat itu kira-kira ngene, kira-kira ya. Kena ape sowan Mbah Ja'far Shodiq. Iku batas wajib macak ikhram, macak santri lah cara sowan kiai. Nak ko wetan niku Pati. Paham ya? Nak ko kulon niku Demak. Nak ko kidul niku Purwodadi. Iku wong wis nganggo kudu pakaian ikhram jenenge miqat makani. Napa miqat makani? Padha misalnya kowe ape sowan Mbah Arwani ta sowan Raden Asnawi, wajib sarungan ketunan itu nak kira-kira iku wis sampai masuk menara. Sedurunge iki soalnya do celanan jin gaul ya ora rong kelakuane santri kan ngono. Artinya miqat tuh batas akhir wong ape sowan iku kudu macak. Lah, iku wong Madinah batas akhirnya macak ihram kudu batas akhirnya tok budi Bir Ali. Kono kudu ngaku macak ihram. Daerah tertentu mungkin Ji'ronah, mungkin Hudaybiyah. Wes, rungokno iki. Karena ihram tuh batas akhir wong macak ape sowan Pangeran. Saiki nak kok adoh ya tambah sah. Wong mepet wae sah, apa meneh kok adoh. Kowe saiki misalnya ape sowan Raden Asnawi. Ape ngarepe dalem lagi sarungan ketunan yo sah. Apa meneh nak sarungan ketunanem kok omah yo apa buyute. Sah. Mulane angger mepet musim haji wong ning Solo wis do nganggo pakaian ihram, kok malah takok. Solo sah ta ora, Gus? Kan ra ono hadise miqat iku Solo. Bar saiki. Iku korban gak muhafadzah, mesti ke majimu dhisik gak muhafadzah. Paham? Wong wis karuan cara kaidah فكلما كان أبعد كان أصح, mikot tambah jauh tambah sah, karena mikot wis batas akhir. Jadi kena ape sowan kiai sarungan keturunan koma tambah sah. Wong mepet daleme wis sah, sing penting ora salin ngarepe. Ngono kok. Jadi akeh kula sering, kula nang kiai sering ditakoki tiyang ketara, sing zaman mondok apal mbek ora iku ketara. Lan kok aja takok aku, mari tak biji. Lah nek karuan awam ora apa-apa, takoki setengah kiai. Ya tak Hamdani Hamdani lho, kiai tapi bingungi lho. Lah dia nek takok tanggane kan isin. Jenenge kiai kan ya isin takok tonggo. Mosok goblok dicerita-critakno kan. Nah, seperti itu. Jadi sebetulnya coba sampean ngaji Bajuri, tahqiqkan saja. Umpama sampean memahami Bajuri kados kula memahami Bajuri. Sebetulnya syarah itu gak urun banyak. Jadi karuan gak urun banyak, misalnya syaratnya pemimpin itu muslim misalnya. وخرج بالمسلم الكافر. فلا يصح. Ya karuan syaratnya muslim, kafir ya ora sah. Nah, misalnya adus junub syaratnya nganggo بماء مطلق. وخرج بالماء المطلق المتغير تغيرا يمنع العصمة, ya karuan nak syaratnya mak mutlak ya mutaghayyir. Gak sah. Jadi syarah asline ya ora pati urun. Mulane syarah iku nak ngendikan aku yo alim ngene barokah matan. Bangkune ra entuk barokah, wong dekne karek muni وخرج بالمسلم الكافر. Lah iya, misalnya Jumatan yang ngono, syarat saya Jumatan misalnya wong 40. Sing ممن تصح منهم الجمعة, sing تنعقد بهم الجمعة. Terus dibedakno, من تنعقد به الجمعة iku sapa wae? Mustauthinin ngene-ngene. وخرج بالمستوطن المسافر. Musafir itu تصح منه الجمعة tapi لا تنعقد به الجمعة. Ya wis kado aduh nih, pancen musafir ku mau sah Jumatane tapi tidak bisa mengesahkan Jumat, karena yang bisa mengesahkan Jumat hanya mustautin. Ini mesti wae وخرج بالمستوطن المسافر, mau kandhani sapa, Mbah? Aku ya iso. Mbok kula mboten ngenyek Bajuri, mboten, maksudnya Bajuri ku ya bener tapi rapati urun ngoten. Mulane Bajuri mbek Takrib yo keramat Takrib. Cara dadi wali klasemene ya dhuwur Takrib. Jadi ngarang kitab yo angel matane, Kang. Kok malah angger masalah golek ta'bire. Ta'bire di, Gus, ta'bir mbahmu karo kenapa? Iku waktu gale ana wong rodok Wahabi takok aku, "Bapak, sunah Rasul, Bapak. Sunah Rasul lu piye?" Pokoknya niru Nabi persis. Terus wong Indonesia bukan mangan kurma. Ben linu tapi. Kalau ahlul ilmi ngerti, misalnya begini, ini contoh yang sama cari di kitab. Ketika Imam Syafi'i bilang, sodakoh zakat fitrah itu wajib من قوت البلد. قوت البلد itu makanan yang menjadi penguat negara itu, daerah itu. Ta'birnya Imam Syafi'i ya تصدق رسول الله صاعا من تمر أو صاعا من أقط. Nabi ketika karena beliau orang Mekah dan qutnya adalah kurma, ya saat itu ngamalnya dengan kurma. Tapi oleh ulama semua diganti qut. Kata kurma diganti apa? Qut. Bukan tetap kurma. Karena kalau tetap kurma, orang Indonesia mangan kurma ora tambah kuat, tambah wetenge loro. Linu untune macam-macam lah. Nak digo qut loh, kecuali digo selingan mangan sitok loro. Nak tilik kaji, iku ora apa-apa. Tapi nak digo qut, wis sarapan kurma, mangan siang kurma, arah bedadak gitu. Weteng-weteng Indonesia wae. Nah, seperti ini tuh ulama itu tahu maksudnya Nabi adalah قوت البلد. Apa? Sama seperti misalnya Nabi sholat itu madhep di ngalor bung idul. Karena posisi Medina dengan Mekah itu posisinya ngalor ngidul. Jika Nabi nate dawuh ngeten, "Cung, kowe nak nguyuh tangise madhep ngetan atau madhep ngulon. ولكن شرقوا أو غربوا." Karena cara nggak madhep kiblat adalah nguyuh tangise madhep ngulon atau ngetan dalam konteks Medi. Nah, nak konteks Indonesia nak madhep ngulon ngetan malah madhep kiblat atau mungkuri. Terus piye apa persis Nabi? Nak persis Nabi ya nak nguyuh madhep ngulon atau madhep. Kowe nak sholat aja ning Indonesia, ning Mekah, Nabi ra tau sholat ning Indonesia. Kok mun sithik-sithik sunah Rasul mah sama ora tau ngaji kok. Lah ngono iku wong-wong NU dalil ngono ya terus lemah. Iya ya wong NU rapati sunah Rasul. Piye malah goblok ping 13 ki. Dadi opo-opo iku dipikir. Konteke iku piye, muqtadhal hale iku. Nah, itu syarah-syarah itu ya rapati urun. Mergo tadi, Kang, setelah hukum dibakukan matan, Saya ulang lagi, hukum dibakukan matan, matan itu kitab pokok. Liane ku anut kayak tadi misalnya, mubtada mbek khobar wajib mutobaqoh. Kira perlu golek ta'bir sharih. Zaidun qoimatun. Golek ta'bir sharih iku salah ra perlu. Wong karuan zaidun mudzakkar qoimatun muannas, berarti iki salah mergo gak mutobaqoh kok golek ta'bire. Yo mesti wae lafaz iku salah, susunan itu salah. Podo ke wong Islam kok ngangkat pemimpin kafir dalam kondisi gak darurat ya salah. Iku syaratnya pemimpin itu Islam. Ora usah lah terus sarah kurun. Fala tasihhu ail wilayah li kafirin kedhi wong kafir. Terus kafir ana sarah neh sing urun meneh, sarah iku ya ana sing urun neh. Syarhun ala syarhin sarahe cek kafir ku dzimmi, cek muahad, cek harbi sing musta'man, terus dadi tambah apa. Terus kok Hamdani nyarahin neh, ta'rife harbi urun ngono. Ta'rife dzimmi, ta'rife musta'man, terus ditarifi. Dzimmi iku wong kafir sing apian, sing tau ngekek dhuwit aku misalnya, terus dene gawe tarif ngono. Musta'man iku sing gawe perjanjian damai. Tambah ombo meneh. Lah suwe-suwe sarahku sak boto-boto. Tapi asline iku yo hukum dasarnya yo matan mau nak pemimpin ora oleh kafir. Terus kafir mbok perinci, kafir macam-macam ono harbi, muahad, musta'man. Ono level A, level B kok sambel ngono terus. Ngomong malah kula dicek eling didhawuhi Mbah Mun yakin. Hak kowe aja geman sinau sarah nemen-nemen, mari goblok. Aku dhisik ya jagal. Sesuai Mbah Mun cerita. Iku jare Mbah Zubair gak jare aku, tak kenangan ya iya. Mergo pintere iku wis anut sarah, ora kreatif. Lah terus lah tapi nak mamang, Mbah. Lah nak mamang gak gitu sarah, nak ora usah. Mergo tadi kowe nak kulino delok sarah iku terus kulino di cara bayi kulino diloloi nggih, cara bayi kulino diloloi. Lah kok ora piye? Misale kitab matan jare tak wari dadi wong alim. Dumatur ini mergo kula hormat buyut-buyut kula tiyang mriki buyut-buyut. Sing darani salat apa ya? Salat itu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muftatamatun bitaslim, mau bisa bitaslim, bocah kok aneh-aneh. Oh, anggap salam dua jari tak satu jari oh. Bitaslim ae kok nak salam ku saiki ono salam satu jari. Dua jari mare fitnah wae. Kemudian itu kaidahnya, jenenge sholat itu aqwal, ada beberapa kaul. Terus sarah itu urun. Aqwal itu ada yang fardu, ada yang wajib, koyok Fatihah. Koyok syahadat ning gone tahiyat akhir. Iku jenenge urun. Ya ono aqwal sing sunat, koyok maca tasbih ning rukuk ning sujud. Af'al yo ngono, ono af'al sing wajib koyok qiyamul qadir, julusul qadir. Wajib. Ya mau urun ngono tok sarah. Tapi ra iso buat definisi matan asal ijek salat ya ono aqwal, ono af'al. Jadi yang penting teh apal matan. Lha iku riyen Said Umar niku gurune Mbah Mat, wajibno santri ku apal Taqrib. Ya do apal. Iku dhisik ra ono. Dawuhe Mbah Mat ora ono hak dhisik ono wong takok kok golek ta'bir ora ono. Saiki ora, lah apa golek ta'bir mau perkarane iku ra apal. Ra apal ketemu ra apal. Cocokan. Oh, keselen golek ta'bir. Mboten ngenyak lho niki, tenan maksudnya niku. Paham ya? Jadi mulane apalan niku wajib. Mergo wong nak ra apal iku ora duwe pondasi. Mboten gadah napa? Pondasi lah. Mulane teng Indonesia mulai Mas saya Sarang, Jombang, Sedanten, Kudus kabeh wajibno santrine muhafadzah. Muhafadzah wis sadar nak santrine beling diancam nak ra muhafadzah ra munggah. Lah itu sono sanad. Lah iku ora ono sanate bangsa ngancam ra munggah. Mergo dhisik ora ono kelas. Jadi rodok dikreatifno nak niku, paham ya. Tapi kangkang tetep muhafadzah lho. Ya. Tapi sakjane bangsa disanksi ra munggah iku ora ono sanate. Sing ono sanate mau wajib muhafadzah. Kemudian ning Indonesia dikreatifno nak ra muhafadzah ra munggah. Lha iku sing ora ono sanate. Tapi bukan berarti tidak baik, tapi iku gak ono sanate, wong riyen iku ora ono napa? Sistem napa? Kelas. Mulane Pangeran itu nak negur iblis napa negur sinten mawon, mesti dawuh, "Apa sudah tidak saya katakan ke kamu, alam aqul laka? Apa wis ora tau tak omongi, tak ngendikani?" Maksudnya iku wong kon apal. Mergo nak wis apal, engko nak ana salah karek ngelingno, "Apa ora tak kandhani?" Jawabe ya enak, "Lali, Gusti." Ya perkara nah. Jadi misalnya definisi itu gampang sekali. Misalnya kayak ngeten gitu, contoh, misalnya sholat itu wajib madhep kiblat. Bener boten? Boten, jawab mawon, bener kan? Bon. Saiki wong Indonesia kiblat ku ning kulon, terus kowe sarah urun. Nak wong Indonesia berarti madhep ngulon. Wong sing kulone Mekah berarti madhep ngetan. Lah sarah urun ngono. Lah masih ora usah sarah, angger madhep kiblat wong kulone kiblat ya madhep ngetan. Nak wetane kiblat ngulon, nak lore kiblat. Lah sarah mau urun ngono iku. Dadi nek ilmune sarah mbek matan yo tetep alim matan. Tapi kowe tetep sinau sarah lho, Kang. Mergo mengkhawatirkan sampean menyimpulkan sendiri gak meyakinkan gitu. Nah, kemudian sarah yang benar-benar alim adalah ketika nambahi hukum, yaitu nyuwun sewu ngritik. Itu panjang ilmu sendiri. Kayak tarseh mengkritik definisi Mu'in, ijtihad yang salah adalah ijtihad yang salah diganjar adalah ijtihadnya orang alim yang mujtahid. Nah, seperti ini sarah kalau nggak cocok kritik ini memang benar-benar ilmu yang mustaqil, ilmu yang sendiri. Karena ini sudah nyuwun sewu cara saiki kontrol, napa? Kontrol. Bukan bukan memperluas cakrawala, tapi apa? Kontrol. Karena pikirannya sarah, waduh, nak ijtihad salah diganjar mau wong alim mujtahid, kita kita ora gak keduman, wong kabeh kita ora alim ya ora mujtahid. Nah, ini terus dikontrol oleh ini. Mohon kula waca. Aman ora usah kaget, agak setuju pendapatku ya ora apa-apa, Kang, santai mau. Ora wajib anut. Cuma kayak anut sapa? Nah, ambek aku ora anut, mana ambek Hamdani tambah seram meyakinkan. Kula waca nggih. Qauluhu wa in hafidha madhhab imami. Mun kepanggih nggih. Nomor 4 dari niku teng bawah garis. Mun kepanggih nggih. Kadza abbara fit Tuhfah. Tuhfah nu karangan Ibnu Hajar. Ya kadza abbara fit Tuhfah wa ibaratul Mughni wan Nihayah. Mughni niku singkatan apa, Mughnil Muhtaj napa? Nihayah niku Nihayatul Matlab. Kula gadah sedanten iki. Kula nggih gadah sarah kathah, Kang. Tapi kula sinau nak ape mengonfirmasi mawon, ora kok golek golek takbir, boten. Cocokan. Cocokan, kula gadah kesimpulan tak cek ning sarah kok cocok berarti wis alim. Nek ora cocok, wah keliru iki. Kula waca ya. Mpun niku nggih, mun kepanggih nggih. Wa huwa il muqallid man hafidha madhhab imami lakinnahu ghairu arifin bi ghawamidihi wa qasirun an takriri adillati li annahu la yaslihu lil fatwa fal qada aula. Jadi orang yang tahu madhab Syafi'i secara detail, misalnya tahu sinau kitab Umm, tapi tidak menguasai ghawamidul masalah, itu tidak sah jadi qadhi. Niki cara Mu'in. Cara Mu'in ngikuti guru-gurunya Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah. Kita tahu semua kan Mu'in muridnya sinten? Ibnu Hajar. Ibnu Hajar kitab paling jadi pegangan adalah apa tuh? Tuhfah. Bon. Terus niki kritiknya dari Sayyid Alawi bin Ahmad. Ini gurunya Mbah Hasyim juga. Gurunya Mbah Hasyim itu diantaranya Sayyid Alawi bin Ahmad yang ngarang kitab apa? Tarsyihul Mustafidin. Wa fil mas'alati khilafun. Wa kalamun nafisun la ba'sa bi radi. Dalam masalah ini ada khilaf. Wa kalamun lan ngendikan nafisun kang indah la ba'sa kang ora ana salah iku maujud bi iradi kelawan nyumampekno ikilah kalamin nafis. Qala al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman Ad-Dimishqi, tilmidul Imam As-Subki, fi kitabi Rahmatul Ummah. Ya. Dawe ngeten. La yajuzu ora wenang, kula maknani Jawa napa langsung terjemah? Maknani nggih ben kados wong kuno-kuno nggih. Niki asar ya. Mana? Masuk mana tadi? Allah. Masuk sak sari. Kula maknani mawon nggih. Dadi model makna kuno mawon. Mboten, iki penting ya. Biar sampean nanti kalau ngikuti Mu'in, sampean nak salah ijtihad gak ngarah untuk ganjaran. Bener wae. Dosa ya, Pak. Wah, ya repot. Nah. Kula waca terus iki, kula maknani model kiai kuno mawon. La yajuzu ra wenang apa ayyuwalliya, yen to nangani al qada ing qada sapa man wong laisa kang ora ana sapa man min ahli ijtihad iku setengah sange ahli ijtihad. Kal jahil. Kaya dene wong sing ora ngerti bituruqil ahkam kelawan pira-pira dalane hukum inda Malik wa Syafi'i wa Ahmad. Wa qala dawa sapa Abu Hanifah tajuzu wenang apa wilayatu man kekuasaan wong utawa wilayah wong laisa kang ora ana sapa man bi mujtahidin kelan mujtahid. Wakhtalafa ashabu lan dadi beda apa ashabu pira-pira ashabi Abi Hanifah. Faminhum man syaratal ijtihad wa minhum man ajaza wilayatal ami. Jadi wong rada bodho-bodho sithik-sithik dadi qadhi ya oleh. Wa qalu yuqallidu wa yahkum. Dekne taklid tapi yo gawe keputusan. Qala Ibnu Habirah fil Ifsah. Wa sahihu te sing sahih fi hadil mas'alati ngene. Anna min syartil ijtihad innama ana bi makanal hal ali qabla istiqrari hadil madzhab al arba. Niki cara kula setuju, Mam. Niki sangat bagus sekali. Atau annaman syaratal ijtihada innama ana bihi makana ngoten yang sal. Nak inna min syarti innama ana sami. Diwaca sing umum mohon. Innaman sak temne wong syarata kang nyaratno sapa man al ijtihada ing ijtihad innama ana. Ang sing ngarepno sapa man bi bil ijtihad iku makana al halu alaihi. Keadaan zaman iku qabla istiqrari hadil madzhab al arba allati istama ta'luma ala anna kulla wahidin minha yajuzul amal li annahu mustanidun ila sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fal qadi al ana wa illam yakun min ahli ijtihadi wala sa'a fi talabil ahadis. Jeda dan ini mungkin terus. Sinau ini saya kang kok tak terus ben wis iso. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ini dirungokno tenan Kang nggih. Mergi niki penting sangat ya. Jadi begini, dulu itu ada syarat ijtihad, kalau terang riyin nggih. Dulu ada syarat mujtahid itu adalah karena hukum belum ditentukan. Setelah ada ulama empat tadi, ada mazhab Hanafi, terus siapa lagi? Maliki, Syafi'i, Hambali. Ilmu sudah dibukukan. Saya ulang lagi, ilmu sudah dibukukan. Bukan sekedar dibukukan hukum pokoknya, tapi kaidahnya. Sehingga setelah itu misalnya ada qadhi terima koyok Kang Ali, terima koyok Hamdani, cara kula sah. Karena dia tidak mustahid, cukup mereferensi kitab-kitab yang sudah dibaku-bukukan. Jadi dulu ada syarat mustahid karena belum ada mustahid. Tapi setelah ada mustahid, kitab dibukukan, maka boleh fatwa qadhi meskipun ora ahli napa ijtihad. Cukup merujuk kitab sing wis mudawanah dibukukan. Contoh paling gampang ngeten, misalnya ini contoh, ini penting sekali. Misalnya ada Zaid, saya kemarin barusan sering ditanya orang Jakarta, Zaid itu nikah, punya istri-istri misalnya. Dia bilang tolak tuki, kamu sudah saya cerai. Kebetulan Sri ini masih من ذوات الحيض, yang masih apa? Haid. Kita tahu kan kalau ذوات الحيض idahnya berapa? Tiga kali masa apa? Suci. والمطلقات يتربصن apa؟ بأنفسهن ثلاثة apa? قروء. Sudah. Karena dia من ذوات الحيض, kemudian setelah 2 minggu dijima, ada hubungan intim. Terus si suami tadi setelah begitu ragu, tanya misalnya, kodinya Hamdani tanya, "Pak Hamdani, saya zina enggak menjima istri saya dalam kondisi sudah saya ceraikan tapi idahnya masih?" Hamdani kan cukup merujuk ta'bir-ta'bir di I'anah. Bahwa suami yang menjima istrinya di masa idah dan belum rujuk tidak bisa dihad. Karena banyak ulama yang mengatakan jima itu sudah mengganti kata rujuk. Apalagi mu'tadah adalah في حكم الزوجية. Yaitu ning Quran وبعولتهن أحق بردهن, di masa iddah adalah suami masih berhak atas زوجة. Nah, seperti ini kan Hamdani jelas gak mujtahid, tapi boleh memutuskan hukum ini tidak zina. Karena mu'tadah قبل انقضاء العدة adalah في حكم الزوجية dan itu ta'birnya masturah mudawwanah, semua kitab paham ya? Artinya nggak perlu syarat mujtahid, kok iki wong trimo ono kitabe. Paham ya? Paham kalau maksud. Makanya dawuhe kitab ini, saiki kodi ora usah mujtahid. Setelah ada ulama empat tadi dan buku-bukunya dibakukan, kaedahnya dibakukan, kita kan tinggal ikut. Ora perlu jadi mujtahid. Ya mau kaedahnya saya ulang lagi ya. Misalnya orang menceraikan Sri dalam keadaan talak roj'i ya, tentu ini talak roj'i. Ketika masa iddah ini istrinya boleh kawin lagi enggak? Enggak boleh kan? Masih dihukumi suami istri enggak menurut syariat? Masih wajib nafkah. Dan kalau ditalak kedua juga menambahkan jumlah talak karena masih في حكم الزو. Sebab itu Quran ngendikan وبعولتهن أحق بردهن, di masa iddah adalah hanya suami yang berhak kembali karena masih في حكم الزوجية. Karena في حكم الزوجية, kemudian zaujnya itu menjima sebelum bilang رجعتك. Ya saya ulang lagi, dia menjima sebelum bilang رجعتك. Sama cari nanti di I'anah. Tetap jima seperti ini tidak zina karena ada شبهة اختلاف العلماء yang mengatakan الجماع بمنزلة الرجعة. Nah, seperti ini itu kan nggak perlu kita mujtahid. Karena ilmu sudah mudawwan dan sudah dibakukan kalau roj'iyah في العدة adalah في حكم الزوجية. Paham ya? Nah, kalau terus nong, ini contoh-contoh kecil kayak tadi masalah mikot sangko Solo. Sing darani mikot itu kan batas akhir, nggih mboten? Mulane nek ana wong sing ngliwati mikot kok ora nganggo pakaian ihram kena napa? Dam. Berarti mulai kena dam adalah apa? Ngliwati mikot tanpa nganggo pakaian. Lah iki ora, malah kok Solo wis nganggo pakaian ihram ya buyute sah. Kayak wong ape sowan Mbak Arwani, mbok sowan Mbak Sai koma wis macak santri buyute sah. Wong macak kok sucen wis sah. Mau sementing aja ning ngarepe jaya iku kurang ajar tenan. Nah, kira-kira sowan Ka'bah ya ngono, pantese wis sowan Baitullah, iku ya macak sedurunge ning ngarepe. Lah iku sedurunge ngarepe iku disebut mikot. Paham ya? Ojo kok ning ngarepe Ka'bah bar celananan jin lagi genti. Wong kan gak ngregani Baitullah. Lah saya misalnya kowe wis apal ngono terus ana wong takok, "Gus, hukume sepundi nganggo pakaian ihram ning Solo?" Ya tak takok. Lho kowe takok apa ngene? Takok, Gus. Lha kita mondok nggih nate. Kowe wong aneh. Aneh ning ndi? Mesti ra iso takok. Mesti korban zaman ngaji ra tau muhafadzah itu. Dulu yang namanya muhafadzah kitab Nasar ora era Hamdani mau Nadzuman Alfiyah itu boten yen kitab Taqrib diapal yen biasa. Lho, kula nu mboten sombong, kula biasa ngapalo hadis padahal Nasar. Ya, saya kan gak ngapalo sing nadzuman gitu. Jadi apal lo, misalnya apal persis apal hukumnya. Mikot, definisi ini, ihram ini. Tapi ora apal, dadi opo ae ditakokno. Contoh malih misalnya begini, ini contoh gampang. Misalnya gini, Jumatan itu kudune bangunan ta ora? Apa termasuk syarat saya Jumatan ning bangunan? Terus masjid itu maknanya tempat sujud apa bangunan gon sujud? Seperti itu kan harus kita bakukan. Setelah kita bakukan, kita akan tahu posisi syaratnya sahnya Jumatan misalnya في أبنية ing dalam bangunan. Maksudnya bangunan itu muhawwatoh atau mahutoh, semacam mahutoh. Apa bangunan sempurna? Diskusi ulama. Ternyata ndak, sing penting ono batas, itu iku wis keceluk bangunan, ora kudu sempurna. Terus ono wong takok, nak darurat piye, Gus, ujug Jumatan ning lapangan? Lapangan di, nak lapangan itu dinisbatkan pada kampung itu berarti cek kampung. Tapi nak lapangan ini jobo, Jumatan ning jobo desa, Jumatan jen. Nah, seperti itu kan karena tadi Jumatan wajib ada fi ahlil balad, di internal itu. Kalau keluar berarti tidak fi ahlil balad. Musafir misalnya. Tawarai ini Hamdani dadi wong alim. Wong oleh jamak qosor salat, nak ape lunga, umumnya kiai mriki darani piro? 84 kilo apa 90 kilo? Enggak, umumnya umum. 84 gitu. 80 kilo wong wis oleh jamak qosor. Wong lunga iku nak jarake 84 kilo oleh ngosor, oleh jamak. Terus sarah iku mau urun ngene tok. Tapi sing jenenge lunga ya keceluk lunga. Keceluk lunga iku wis ora ning omah, ora ning desane. Terus akhirnya sarah muni, syaratnya lunga oleh jamak wis keluar dari batas negara. Negara. Mergo nak urung keluar ke batas jenenge ya urung lunga, cek ubak-ubek ning kampunge. Lah, ngono iku asline nak ora sasara lah ya yo iso. No. Tapi wong kowe iku wis cah wedok, dadi ngaji ku nak ora ono sarah iku ora marem. Akhirnya diwaca. Syaratnya oleh jamak ayyakuna kharijan min suri baladi. Kal khiton, keluar kok batese. Keluar kok mal'abis sibyan wa madkhali romat. Asline ora usah kitab iku yo ora jenenge lunga, iku wis liwati batas. Desane nak ora ngliwati jenenge yo urung lunga. Misalnya kok Candamara apa mulai jamak ning Masjid Menara. Wong darane yo urung lunga. Cara sing ape nagih cek parek ketok. Artinya ngene lho, Kang, umpama wong wis dibak ulama wis bakono jenenge lunga iku yo wis ngliwati batas desa. Baru keceluk lunga. Nah, nek wis keceluk lunga berarti berstatus musafir. Berarti saat itu wis oleh jamak, oleh ngosor. Paham ya? Nah, setelah ilmu itu dibakukan, lu nggak butuh lagi hakim berstatus dia harus mujtahid. Mun kula waca terus nih. Pinter tenan iki sing aran. Mon ya. Terus pundi niku? Mboten sing mulai niku. Wantahal amru niki. Wantahal amru min haula'il a'imma al-mujtahidin ila ma arahu bihi man ba'dahum. Mun kepanggih nggih, kula niki sing kula maknani sing pokok-pokok mak. Wantahalan dadi tutup apa al amru urusan min haula'il a'immati sange mengkono-kono imam al-mujtahidin ila ma maring perkara arahu kang padha ngekeki istirahat sapa para ulama dhisik bisbab man ba'dahum. Ulama-ulama dulu sudah membakukan hukum sehingga bisa menciptakan kita-kita ini bisa istirahat. Mesti tuh sinau mbek rokokan yo paham, mbek leha-leha yo paham, mung karek maca wae. Napa karek sing mikir zaman Imam Syafi'i kene mau urun napa? Maca. Dene maca kok ora iso ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi iki dawuh ulama ini iki mergo ulama dhisik wis arahu bihi man ba'dahum, sudah bisa mengistirahatkan orang-orang setelah mereka. Ya, contohnya ngeten, guys. Ini tak contohno, kula alhamdulillah riyen teng Sarang pancen bidangi fikih, kula nate Rois Muin, nate Rois Taqrib, jadi sehingga fikih ini kula mun setengah ngelotok tenan. Misalnya begini ya. Orang kalau mau tayamum lifaqdil ma ya, tayamum yang karena nggak punya air lifaqdil ma itu Imam Syafi'i kan jelas nyontokno detail. Nak misale ning dhuwur gunung ya medun, nak menawa ning ngisor ana banyu. Nisbate ning ngisor ya munggah, nak menawa roh kafilah sing nggawa. Intinya sebelum tayamum itu harus mencari-cari air. Imam Syafi'i zaman Sugeng pernah ditanya, kenapa sih sudah karuan di sekeliling saya nggak ada air, kok saya nggak boleh langsung tayamum? Harus tolabul ma, nyari-nyari air dulu. Masyhur Imam Syafi'i jawab, falam tajidu ma'an. Yang boleh tayamum itu harus tidak menemukan air. Wala yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Wong ra menemukan air yo bar goleki ra ketemu jenenge lam yajid. Nak urung goleki jenenge lam ya'rif. Paham ya? Lah yo jenenge ra ketemu berarti bar goleki. Paham ya? Nak urung goleki jenenge ora roh. Padahal Allah dawuh falam tajidu ma'an, kowe ora menemukan air, ora menemukan misalnya kok ngene. Aku ngongkon, "Hamdani, ayo golekno Kang Ali," bareng bar pelayon, "Mboten enten, Gus," iku bener. Urung goleki kok mboten ketemu. Oh, ya cah sarap iku. Perlu diobatno iku. Nah, sing mikir ngono iku zaman Imam Syafi'i, sing mikir ngono iku zaman Imam. Era kowe karek mau menicung, syarat tayamum yo nek ora ana banyu yo golek-golek sik, mun ora ketemu lagi tayamum. Kowe ngono iku ijtihad ta karek maca? Lah iya karek maca, mulane ra perlu mustahil wong karek maca. Lah problem maca yo ora iso, lah iku masalah meneh. Ya, jadi kalau setuju kayak kitab ini. Jadi kreasine ulama dhisik wis arahu bihi man ba daum, bisa mengistirahatkan. Maknane wong sakwise iku ora usah melok napa? Mikir, wis karek santai. Wan khasara lan dadi kagebak apa al haqqu barang hak fi aqwilihim ing dalam dawuhe para alimatil mujtahidin. Wa tadawwanat, ana sing maca wa tuduwinat sami iki. Wa tadawwanat lan dadi kabukokno, kadokumentasi, taduwen apa al ulumu pira-pira ilmu. Wantaha ila mattadhuha fihil haqqu. Dan ilmu saiki wis dadi jelas, mergo wis dibukokno, disarai macam-macam. Wa inna ma alal qadi fi aqdiyatihi ayat dia bima ya'khuduhu anhum au anil wahidi minhum. Qadi nak mutusno mok karek njupuk ulama sana atau ulama sini. Misalnya kayak gini, misalnya sampean tak tanya. Nah, ini jawab saja. Umumnya daerah sini misalnya, nyuwun sewu ya, umumnya orang daerah sini. Kalau ada perempuan hamil sebelum nikah sah, itu umumnya dinikahkan apa nunggu dilahirkan? Nunggu kelahiran. Umumnya, cara fatwa. Langsung pelo deh. Nggak ada umumnya ini cerita karena kita ini butuh konsensus. Ono wong kecelakaan kok nikah hamil. Umumnya daerah sampean tuh kalau ingin kawin dikawinkan langsung apa nunggu kelahiran? Langsung. Yakin? Kowe wani dadi mufti? Nah, seperti itu kan kowe ora perlu maca takbir, sorry. Karena tadi sing diarani iddah itu adalah produk nikah sahih. Ya, saya ulang lagi, sing diarani iddah adalah produk nikah sahih. Sehingga anak wong hamil iddahe sakwise melahirkan. Wes, rungokno. Lah saiki wong hamil sedurunge nikah itu produk nikah sahih apa ndak? Ndak, berarti gak ada iddah. Terus yang diarani iddah adalah terputusnya istri dari suami baik lewat talak maupun lewat mati. Sementara ini gak terputus dari siapa-siapa. Terus tak wari dadi wong alim bocah kok. Tak balenin aja. Lho lah iya, kowe kan gak perlu mikir ijtihad ngono mergo sono kok iddah. Paham ya? Sing darani iddah adalah hubungan suami istri terputus karena satu cerai atau mati dari suaminya. Sing mati ya suaminya, sing mencerai. Lah itu melahirkan iddah. Lah saiki wong hamil tanpa nikah iku tanpa suami. Oh, kok tanpa iddah sih? Tanpa suami berarti tanpa iddah. Lah artinya kan ora usah kowe iku dadi mujtahid. Kowe ora perlu darani Hamdani sepinter Imam Syafi'i, ora usah. Ya ora ono sing darani, tapi maksudnya iku wong wis roh nak produk hukume iku nak ana wong hamil qabla nikah, iku nak ape nikah ora usah ngenteni kelahiran. Paham ya? Mergo mbok arani iddah, iddah kok sapa jajal? Mergo sing darani iddah iku suami istri, sing istrinya ditinggal suami mati atau dicerai. Iku melahirkan hukum iddah. Lah iki ora ono suamine, ya ora ono sing nyerai, ora ono sing mati. Berarti ora usah iddah. Lah ngono-ngono iku kan wis diputus ulama dhisik. Kene mau karek maca. Nek iso Arab ya maca terjemahane kan ngono tok. Nek iso nyewa aku tak wacakno. Lah iku ulama dhisik wis arahu man ba'dahum, sudah memberi istirahat kepada ki. Kados qiraah sab'ah lah misalnya. Qiraah sab'ah itu dulu sing paling kangelan itu jenenge Abu Amrin Ad-Dani. Ning kitab Taisir. Wes kowe iso istirahat. Kitab Taisir dinadzono Imam Syatibi. Wes tambah iso istirahat. Terus diringkes Mbak Arwani. Misalnya ning Faidul Barokah, tambah kowe iso istirahat. Timbang kowe ngumpul sitok situ. Ya ora bakat, ya ora iso wis. Nah, dadi wong dhisik iku tetep lho nggih cara ora ana barokah Abu Amrin Ad-Dani ora ana qiraah sab'ah. Wong Satibi niku pun wong nom Imam Satibi riyen nginduke teng kitab napa At-Taisir. Taisir ki nginduk malih ngarep-ngarepe. Dadi anggere wong dhisik ngistirahatno wong sakwise. Mergo karek tampa mateng. Kados kula ngoten iki. Kulo masih kecelok ngalim ya baru kayak buyut-buyut kulo teng Kudus. Kulo kalian terus, no pondok ora melok bangun kalian terus. Tetep wong saiki luwih gampang. Wong karek maca kok lah repote karek maca ya ono sing ra iso. Bareng ra iso terus dukun lah, iku sing rusak. Mbah bae alim alamah, putune terus dukun. Bar saiki napa? Barang didukuni bupatine dadi sugih, roh nikmate dukun diterusno. Padahal bupatine dadi ora perkara mandine dukun, perkara tuku swara. Cuma GR dekne mergo aneh-aneh. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi ilmu itu sudah dibukukan. Ya وتدونت العلوم atau ودونت العلوم. Sami macane ya. تكسرت الزجاج atau تكسرت الزجاج. وانتهى إلى ما اتضح فيه الحق. وانتهى lan dadi jelas apa, وانتهى lan dadi jelas إلى ما اتضح فيه الحق. Ini kan entek ngamek oleh istilah notarse. Dan hukum itu begitu jelas. اتضح itu jelas. Dene kira jelas إنا لله وإنا إليه راجعون. Karena wis jelas kabeh. Ya contoh malih, hukum napa mawon saiki jelas. Misalnya ngeten. Misalnya kulo bedheki sampean. Kalau di Jakarta kan wajib memilih pemimpin muslim karena semua masyarakat Jakarta mayoritas muslim. Terus ada orang tanya gini, misalnya Hamdani tanya saya, "Gus, kalau pemimpin harus muslim, lalu saya misalnya orang Papua, pemimpinnya semuanya kandidatnya non muslim, Martinus ya non muslim, Saturnus ya misalnya non muslim, misalnya. Saya harus milih mana? Wong semuanya non muslim." Kowe ora perlu golek ta'bir, ya ora perlu kowe ngrasa mujtahid kaya Imam Syafi'i. Kita cukup nganggo kaidah ارتكب أخف الضررين. Misalnya sing Saturnus iku Kristen, tapi Kristen sekuler. Wis ora tau ning gereja, ora pati roh kepentingane Kristen. Kira-kira yo ora ngarah bela Kristen, ora roh. Ambek wong Islam ya apik, wong Kristen ya apik, ora roh apa-apa. Ambek sing sitok iku pengagum pendeta, dia Kristen Ortodok. Kepinginnya itu menghanguskan Islam. Kepinginnya itu menterlantarkan Islam. Ya ora perlu takok ngono, mesti kita milih sing أخف الضررين. Paham ya? Lah mulane ana kafir dzimmi, kafir harbi, yo pertanyaane ngono. Lah ta'bire ndi, Gus? Yo ta'bire mau, nak kafir harbi wajib diperangi, kafir dzimmi oleh dikancani. Ya kira-kira yo ngono, kok amen ta'bir wae iku. Paham ya? Lah seperti keputusan qodhi sing ngono iku butuh mujtahid apa mau butuh ngereferensi ta'bir-ta'bir ulama dhisik? Mau cukup referensi. Misalnya kalau ada ضررين ya ارتكب أخفهما. Paham ya? Tadi misalnya ada kafir harbi kandidat. Ambisinya menenggelamkan Islam. Sing sitok kafir dzimmi atau kafir sekuler. Ya ora kepengin gedhekno gereja, ya ora kepengin ngrubohno masjid, pokoke urip ngono ya. Takoki, "Kenapa, Pak, jadi bupati?" "Ya bentuk gaji." Penak. Ora apa. Nah, tentu kita milih yang jenis itu. Lah sing sitok gak, "Kenapa jadi bupati?" "Wah, nak jadi bupati gawe perda anti masjid, anti adzan. Wong sing ra ning gereja tak penjara." Ya tentu Islam haram milih yang jenis. Lah ngono iku sok perlu ta'bir ta ora usah? Nggak perlu, cukup kita mereferensi nak ono ضررين ارتكب أخفهما. Paham ya? Lah iku wis اتضح فيه الحق, barang hak wis begitu jelas. Mohon kula waca. Oh, kabar bar penaan sampean. Susu wis ya. Wes guri-guri, Kang, kok kesuwen iki selera bar-bar kula gitu. Kena mulai kula kok barisa nggih ngaji teng omah kula. Ngurusi sampean dolimi santriku. Wah, terus kalau jam 4.30, paling akhir jam 2 kita langsung. Terus Isak kalau mungkin ngaji. Kalau nak ngaji bakdo Isak niku kitab kali. Safinatun Najah sing alit-alit, terus sing ageng, sing tamatan beberapa pondok, kula ngaji asbab. Ngantos jam 10. Badhe nembe istirahat, mungkin bakdo subuh nyemak kangkang sing apal. Tapi kalau mboten nanti kesel, mergi niku nggih napa nggih. Kula niku mulang niku seneng. Ben nak mati ku keren. Lho nggih, من سلك طريقا, wong golek ilmu kok mati mati syahid, meneh sing mulang ngoten. Lah kok penak, sing golek wis syahid, sing mulang ora. Kula niku wis mulang wae golek ridane Pangeran, mboten golek napa-napa. Wis wae golek ridane apa. Cuma kalau nak ngomong serius kok sawangane sok ikhlas, tak guyon. Ya kadang ngono wong ngomong ikhlas serius ben koyo ikhlas ikhlas tenan. Nah, cara bapakmu, justru ikhlas ora ngetokno ikhlas ini. Mulane dari bapak, nak dungane mati jarang nangis. Kayak kenapa, Pak? Darane golek sangu akeh malah repot. Karo dene wong wis sanggup ngamali dhewe-dhewe, lha apa mbok tangisi. Terus wong soleh ra usah mbok dongani mlebu swarga. Lho nggih, cara jenengan Hamdani mati kula kon ndonga tenanan yo, "Gusti, niki pun sangu amale, terserah jenengan." Kok repot. Lho nggih, Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi rak wis nabine wong akeh. Wis ahli nyafaat ini, mau nak ketemu wong bulet ya Nabi فأقول كما قال العبد الصالح إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Masyhur. Jadi Kanjeng Nabi nate mukasyafah. Teng mukasyafah itu dipersakno umat iku guri-guri bulet-bulet. Mboten masuk sampean ora, aku ya ora roh. Pokoke Nabi mukasyafah umat sampai إلى يوم القيامة dipertontonkan ke beliau. Terus yang bulet ya wakeh, ora trimo akeh, bulet wakeh. Wong Nabi kan saking safaqahe, "Ya Allah, piye-piye niku umat kula. Kersane kula celuk umati umati." Ya ketika ngombe Nabi. Terus Allah ngendikan, "يا محمد إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك." Muhammad, kowe iku ora roh kelakuane sebar mbok tinggal iku ora karu-karuan. Terus walhasil Nabi terus ngendikan فأقول كما قال العبد الصالح. Saya niru Nabi Isa, gak komentar. إن تعذبهم فإنهم عبادك. Jenengan siksa nggih monggo, niki kawulane jenengan. Jenengan sepuro nggih monggo, iku hake jenengan, pun mboten melok-melok. Jadi nek Hamdani mati ada kula diundang, wis maca iku wae wis. Maca iku. Lah nek kula mati sik, Hamdani mesti nangis dene. Mergo dene mesti iku golek guru gampang kok kula kangelan deh. Nangisnya ora kok perkara sakake kula, aku takok sapa. Iya, dadi حظ النفس, maksudnya iku mikir awake dhewe. Jadi kadang wong hormat wong alim ora kok takdim, mboten kan, digo kalah-kalahan. Wong kula bolak-balik ditelepon ke Papua, ke Kebumen, "Gus, tangklet, Gus." Lha iki wong alim mbok kalah. Lah tangklet sinten, mboten jenengan? Kula nu donga jenengan urip terus. Pokoke mak matine riyen kula. Mergo dekne wis dadi kiai tapi ilmune ra cukup. Kula di santri urip teng Papua, dadi ketok. Wong nak konferensi teng Jakarta makili provinsi Papua. Neng Papua kiai ngono ya cukup lah. Provinsi kan, kelasnya makili. Kadang nak teng Jakarta dia kepanggih kalian guru-guru nih, mergo gurune wakil Jawa Tengah, dia wakil. Iku nak takok ya aneh-aneh kan. Wong Papua nu sing lagi tobat-tobat tuh hebat luar biasa. Kalau nanti disowani wong Papua sugih, takokane ya aneh, unik. "Gus, kula nu tiyang sugih." Wong sugih sing apik kan sing ngaku, dadi gampang syukure. Kula nu tiyang sugih. Lah terus masalahnya nopo? Kula nu kepengin zakat, Gus. Mun kula nu pun tobat, riyen kula nakal pengen zakat. Zakat tijarah niku kula nu di dealer. Omah kula niku damel dealer. Dhuwure nggih omah. Terus sing dihitung bondo dagangan niku mobil sing kula dol tok napa sak omahe? Mergo omahe nggih omah ruko. Ilmune kiai ini ora cukup. Dia ini ora jawab, isin, wong sering disalami template. Korbannya ya kula. Jadi kiai itu kadang wong nangisi wong alim mergo diku kalah-kalahan. Mulane kula sampean tangisi iku ora simpati paling. Niate elek wae. Ya bang, ini ki maca kitab kan mikir, golek kamus angel, golek tertib ya angel, ngaji wae gampang. Tapi apa yang ngono timbang drengki. ومقتضى هذا أن ولاية الحكام في وقتنا هذا صحيحة. Ya ini sampean waca berarti 6 baris dari belakang ya. Mun kepanggih. 6 baris dari belakang. ومقتضى هذا utai ketatrapan iki ngene أن ولاية الحكام. Saat temene pira-pira wilayah para hakim في وقتنا ing dalam waktu kita هذا ya iki وقتنا iku صحيحة iku wis sah. وإنهم lan sak temene para hukam قد سدوا iku temen-temen ngenggon-ngenggoni sapa hukam ثغرا ing siji benteng من ثغور الإسلام sanging pira-pira benteng Islam sing سده kang utawi nutupi benteng iku فرض كفاية iku fardu kifayah. Misalnya kados ngeten, contoh paling gampang. Naib sekarang tuh rata-rata mujtahid apa ndak? Ndak jawab saja. Mboten. Rata-rata fasik apa soleh sejati? Fasik. Umpama ora mbok sahno dadi naib terus nikahi wong sak Indonesia malah ora sah. Lan dhewe Mbah Mun, lha kowe ada nyaratno soleh kanggo naib. Padha karo kowe nyaratno soleh niatem khusuk tapi nikahi wong sak Indonesia gak sah kabeh wong naibe. Fasik. Lumayan ono naib nak nikah lapor. Nak ora lapor malah bingung di bojone sapa iki, bojone sapa. Lho nggih, barokah ana naib fasik lah. Sri jelas bojone Hamdani, wong ana catetane. Misalnya ana catetane, mergo naibe fasik kabeh kira percaya naib. "Sri, aku bojone Hamdani." Suatu saat bareng bos Hamdani, "Gak, aku bojone Kang Ali." Bosen meneh, "Gak, aku bojone iki," aku malah bingung kabeh. Barokah ana naib kan dicatet, kowe bojone iki rong entuk surat abang, ngawur. Wes fasik-fasik lah lumayan nggo ngatur donya. Paham ya? Lha iku wis nutupi. Lho boten, iki tenan, iki takbire. Wa innahum qad saddu tsagran min tsuguril Islam, sing saddu fardu kifayah. Walau ahmalta hadzal qaula atau walau ahmaltu. Walau ahmaltu, lamun nganggurno ingsun, hadzal qaula walam adzkurhu wa masyaitu ala thariq allati yamsi alaihal fuqaha ya yadzkuru kullu minhum fi kitabin sannafahu aw kalamin qalahu innahu la yasihhu ayyakuna qadiyan ila man kana min ahli ijtihadi summa yadzkuru syurutal ijtihad la hasala bidzalika dhaiqun wa harajun alan nas. Umpama aku koyok Fathul Muin ini, sing ngendikan sareh lho, ora kok kula mlete ngritik Muin, mboten, sing ngendikan ku sareh. Umpama aku anut Fathul Muin, anut fuqaha, nak syarate qadhi kudu alim, kudu mujtahid, donya ya rusak. Berarti donya tanpa hukum, mergo kabeh gak memenuhi syarat. Wa hadza kal ikhalati wa tanaqudi, iku dadi tumpang tindih. Wa ka'annahu ta'tilun lil hukam, akhirnya ra perlu qadhi, ra perlu naib. Wa saddun li babil hukmi wa hadza ghairu musallam. Iku ajur-ajuran. Artinya dunia terus tanpa aturan. Naib fasek, nak ngono ora usah naib fasek. Kiai ini yo fasek, melok pilkada ora usah pisan. Waline yo fasek, ora dadi wali. Ya coba, nak nuruti ini fikih-fikih ya, syaratnya wali mujbir soleh apa fasik? Soleh, berarti bapakmu dhewe lho nek ana anak wedok ora sah. Mergo bapak yo fasik. Pindah hakim. Fasik. Pindah kiai kok Hamdani Hamdani. Ayo. Terus kayak apa nikah? Wes anake. Lah iya, iki kritike, lah anak ngeten iki jenenge sarah lanang, sarah sejati. Jadi dia ora trimo nyarai, pancen usul. Kenapa? Usul. Sik ono syarat mujtahid barang, mungkin riyen, Mbah, niki pokoke ngeten usul. Marem lah usule. Wes ah keliru-keliru lah, piye-piye jaga ketertiban. Lho nggih, coba barokah ono akte saja. Iku wis nyafaati wong akeh. Wong selingkuh, wong zina kebingungan. Mergo anak syaratnya akte nyebut bapak ibu, nyebut surat nih. Nikah iku wis lumayan memperkecil, nyuwun sewu, wong zina. Baru kayak ono naib kawin jelas. Misalnya ono naib. Coba sampean delok ning gone takbir-takbir merin. Ana wong lanang wedok lunga ning Kudus, sebut takok iku suami istri nggih. Shuddiqa biyaminihi, mangger ngaku suami istri harus kita benarkan. Mergo li'annal uqud yusaddaqu fihima qaulu arbabiha. Kalau masalah akad itu yang dibenarkan adalah yang melakukan akad ini. Jadi ono wong lanang wedok dolan ning Kang Ali misalnya. Kok ngaku suami istri harus kita benarkan. Karena kalau dalam akad yang dibenarkan adalah qaulu arbabiha, yang berkaitan. Tapi baru kayak ono sistem nikah, ya tadi misalnya Sri tercatat bojone Hamdani, urung ono surat merah cerai. Terus sampai rabi Kang Ali kan jelas ora iso, wong ora ono. Lah misalnya ora ono surat nikah, ora ono hakim, boten seneng Hamdani muni, "Aku anak Hamdani." Anak sing ning jero ya anak Hamdani, kok Hamdani juga. Kalau Hamdani juato kena duit sapa iku? Sing Probolinggo iku. Ya, Dimas Kanjeng terus bangkrut. Misalnya, terus ngaku, "Aku bojone Kang Ali." Anaknya anaknya Kang Ali. Terus kayak apa percaya sapa itu? Tapi barokahnya tercatat ini jelas kita percaya dokumen. Al walad lil firas walil ahir al hajar. Al walad lil firas nisbatul walad ila zauj. Senajan to boh dikeloni Hamdani boh ora, kok nisbatul walad yo ning gone bojone. Al walad lil firas ning zauj sing ana catetane, ana dokumen. Kiai ini yo teko, syahadah ya akeh. Nah, saiki kan misalnya anut kitab-kitab dhisik, syaratnya wali yo soleh, adil. Syaratnya syahid yo adil. Syaratnya adil iku yo wong sing taate luwih akeh timbang maksiat. Wong saiki piye? Salat 5 menit, lek dangdut 2 jam. Yo ora cukup nggo ngafaroi. Ayo, mak-mak iku ngrumpine 2 jam, macane Quran ning omah 5 menit. Gak cukup. Coba. Tapi misalnya iku mbok turuti kan. Aku jek eling dawuh Mbah, malah wong donya sak donya fasik kabeh, mergo nikah rasah kabeh. Nak rasah kabeh berarti wong kumpul bojone zina kabeh, malah rusak kabeh. Mulane iku jenenge ta'tilul ahkam. Hukum menjadi hilang sama iku ajur-ajuran. Mulane ini kitab Tarsyih mengkritik itu. Ora usah ngono, kok وكأنه تعطيل للحكام وسد لباب الحكم. وهذا غير مسلم. بل الصحيح في المسألة أن ولاية الحكام جائزة وأن حكوماتهم صحيحة نافذة. والله أعلم انتهى بالحرف. قال الإمام الشعراني بعد نقل ذلك في ميزانه وهو كلام محرر. Ini kalam yang sudah diteliti. Wis pokoknya ngono zaman akhir. Piro-piro ono hakim. Ya kados tadi misalnya begini ya, misalnya Indonesia lah contoh kamu. Kita punya pemimpin mungkin fasik, tapi tetap barokah no pemimpin. Sehingga sing ngedaro narkoba ditangkap polisi, yang prostitusi ditangkap Satpol PP. Coba kalau nggak ada hukum, misalnya kemudian ini, ketua Satpol PP fasik nggak sah jadi pemimpin. Kapolri fasik nggak sah jadi Kapolri. Kok nangkep maling? Nggak sah, Pak. Kok yo kacau kabeh. Misalnya Kang Ali ini jadi kiai ini kan kudu mbok sano, ora sano. Pak, kok obrak-obrak gak sah sampean dadi kiai, gak mujtahid. Tutup pondok Damaran. Yo rusak, ora usah ngono-ngononan. Maksudnya iki ya apik kitab iki, ora usah ngono-ngononan. Zaman akhir pokoke mlaku ngono ae pokoke. Paham ya? Paham tenan to ora ya? Pokoke ngono ya. Lah engko nek ana pertanyaan jelimet-jelimet, kitab iku wis dibukukan. Paham ya? Wis دونت العلوم, ilmu wis dibukukan, wis ana kaidah. Ya mau misalnya ana pilihan gubernur ning Papua. Utawa kowe misalnya urip ning Amerika. Misalnya kowe urip ning Amerika kok presiden misalnya antaranya Donald Trump mbek Hillary Clinton misal. Kowe wong muslim Amerika ya karek delok. Kok Donald Trump kok Islamfobia, nak Hillary rapatio misalnya. Ya wong Islam wajib milih Hillary misalnya lho niki. Karena أخف الضررين misalnya lho. Paham ya? Sama misalnya ono pemimpin wong loro kandidatnya padha fasike. Sitok fasik korupsi, sing sitok mau fasik senengane main gaple. Tapi ora tau korupsi, nganggo duit gaji. Ya milih sing fasik gaple kan rapati rusak. Senajan to ya padha-padha fasik. Ya kan iso diukur tingkat mafsadahnya tadi. Lah ngono iku ora usah kowe mujtahid, cukup merujuk dawuh ulama-ulama dhisik. Nak ضررين ra iso dihindari ya ارتكب أخفهما. Kita cari yang paling apa? Ringan. Jadi ini jelas ya, terus ini karena wayahe pilpres, wayahe pileg, jadi kalau terang ngebak kok, ben sampean duwe sandaran hukum ini buatan antar kepentingan politik, ben sampean jalur mawon. Jadi kalau suwun nak milih sapa wae berdasar pertanggungjawaban sampean yang kersane Allah Subhanahu wa Taala. Jadi masalah qodho niku berat. Ya tapi kalau suwun ya minimal sampean misalnya jadi kiai minimal setengah hafal I'anah. Wong I'anah itu termasuk gampil karena tadi beliau itu yang ngarang itu sampean delok nanti teng I'anah. Niku saking akrabe mbek ulama-ulama Jawa. Contoh iklim termasuk Jawa niku kula. Jadi niki kados kados kitab Bughya. Niku lho sing tak biro napa? Dalam satu iklim itu wajib ada napa? Ada pemimpin itu. Mboten kula waca mawon, mungkin kula sing goleki mawon. مسافة الأدوان ini. Seperti Seperti semula tak benar kan? Wa suruh toko den. Sing في إقليم niku lho, Kang. Sekedap sekedap. في الناحية niku. Sederenge فرع gini kula waca nggih. ثم على ذي ولا يجوز إخلاء مسافة الأدوان عن قاض. Niku contohnya niku sing teng syarah Kang. Nomor contohnya إقليم كالهند kaya India وجاوة. Lan Jawa والحجاز. Padahal ini di karang wong Arab. Saking banyaknya muridnya Sayyid Abi Bakar Syatho sing tiyang putih Jawa. Sing masyhur nggih Mbah Mahfud termasuk. Kalian Mbah Abdul Hamid Kudus. Sajane ora wong Kudus tapi terkenal iku wong Kudus. Pun nanti dari jenang mboten ngertos. Mboten betapa kita bangga jadi orang Jawa. Loh, ini kitab I'anah, kitab paling barokah sak donya ku nyontokno iklim itu كالهند وجاوة والحجاز. Itu mirip kayak kitab Bughya mengomentari وأرض Batavia. Coba kita gak barokah kayak apa? Terkenalnya kita sampai seperti itu. Kondang pokoknya wong Jawa. Muga-muga kondang ali, paham ya? Kalau nanti ngaji ngaten mbek Mbah Mun. Iya iku dhisik ya. Saiki kondang TKW ini ya. Dari Mbah Mun, dhisik iku santri ning Jawa ning Arab iku mulya. Mergo anggere wong ning Arab mesti wong alim. Terus cerita mulai. Mbah Zubair, Mbah Fakih Maskumambang, Mbah Mbah Mulasem, Mbah Mbahmu Kudus. Iku kabeh wong alim. Sehingga angger wong alim Jawa terus do mulang Masjid Haram koyo Mbah Mahfud. Saiki ora. Saiki ngono iku TKI TKW. Akhirnya terkenal mau iso TKI TKI, akhirnya ra dihormati. Sing ape mondok katut dianggap ngono iku. Jadi yo rada salah kene ya. Lu coba sampean bayangkan. Syekh Abi Bakar Syatho kan era sebelum ada pesawat. Kulo yakin beliau nggak pernah ke Indonesia. Nggak ada WA, nggak ada medsos. Kok krungu Jawa, wak saking mubasaroh, bersinggungan langsung dengan. Beda sekarang misalnya Donald Trump atau apa saja, meskipun nyebut Indonesia kan sekarang begitu transparan kan saat dunia. Paham ya? Kalau dulu orang nyebut itu pasti karena mubasaroh, bersinggungan langsung. Karena dulu nggak ada medsos, nggak ada TV, nggak ada online. Itu disebut كالهند وجاوة. Kok ora keren? India karuan kan negara terkenal. Kemudian Nabi Adam turunnya teng cek wajar lah. Gak ada wong ayu terkenal wajar lah, cek wajar kan India terkenal. Jawa terkenal apa nih coba zaman itu? Wong alim. Sopo sing ora roh Banawi Al-Jawi? Sing ora roh Syekh Arsyad Al-Banjari? Sing ora roh kitab Bustanul Arifin? Wes pokoke wong Jawa ning kono zaman tok wong Betawi der. Sopo sing ora roh kitab Safinatun era modern? Sopo sing ora roh kitab Sirajut Thalibin karanan Mbah Ihsan Jambas? Oh, luar Jawa. Hebat wong Indonesia. Wong kitab anak sekarang wong alim allamah cek Sadat Alawi nyebut كالجاوة، كالهند وجاوة. Lah niki aja ditutup ya, mulane kula suwun sampean ora usah cilik ati nak iso dadi wong alim. Tetep mungkin. فضل الله واسع, fadli Allah iku jembar. Nyatane wong Indonesia nu dijajah Londo 350 tahun. Mbah Mahfud alim ngono zaman dijajah Londo. Mbah Hasyim Asy'ari ya iku zaman dijajah Londo alim ngono. Kok kowe ora dijajah kok ngene iki ku piye ngono. Wis ora usah diterus-terusno. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. نحمدك يا رب. اللهم اجعلنا متناصحين متبادلين متحابين فيك يا الله. ومتعالمين فيك معلمين فيك يا حتى نمشي في أرضك يا منك يا وعشق لك يا الله. وحتى يا الله تكون همتنا يا الله لإعلاء كلمتك يا الله ولمشي حكمك في هذه حتى ترضى عنا. لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا ولك الحمد حتى ترضى. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا الله كل ذلك ببركة حبيبك محمد وخليلك إبراهيم ونبيك موسى صفيك وبركة أنبيائك ورسلك أجمعين ومتع عنا أسلافنا ومشايخنا وأساتذتنا ومن له حق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Niku jeng ben diterusno niku nggih. Kitabul Qadha nggih mesti dereng selesai mesti. Pokoknya ngaji berikutnya tetap terusno napa? Kitabul Qadha.